Layange Rasul Yukanan kang kapindho. Kalih Yukanan sepisan. Salam. Layange Rasul Yukanan kang kapindho. Kalih Yukanan pisan lagi nang kasan. Salam. Saka pinituwa tumeka marang ibu kang pinilih lan anak-anake kang padha banget dapet nani. Lan ora ngomongake aku bae kang tresnani kowe kabeh. Nanging dalam sakai wong kang wis padha ngawi ing kayekten aku sapa kayekten kan tetep ono kita lan bakal tinggal karo kita nanti selawas-lawase sing paling mirmo rahmat lan tentrem rahayu bakal tinggal kelawan kita saka Gusti Allah Sang Rama lan saka Gusti Yesus Kristus putrane Sang Rama sajroning kayekten lan katresna pilih supaya ngantepi piwulange Sang Kristus. Banget gunaing atiku dene aku nyuwuni menawa separoning anak-anakmu padha urip ana ing sajroning kayekten cocok karo pepakon kang wis ditampani saka Sang Rama. Dene ing samangka panjalukku marang kowe ibu ora kok kaya-kaya aku wis pepakon anyar marang kowe. Nanging dan pakon kami kita duweni wiwit-wiwit kang tulung supaya kita padha tresna ing tresnane. Ini katresnan ibu ya ibu urip kita kudu manut ing pepakone. Dene pepakon ibu ya ibu kaya anggonmu wis padha urip kang wiwitan kula supaya kowe padha urip ana ing sajroning katresnan. Awit wis akeh juru panasaran kang padha judul lan jelajahi jagat kabeh kang ora ngakoni menawa Gusti Yesus wis rawuh dadi manungsa. Iku si juru panasaran lan anti Kristus. Padha diwaspada supaya kowe aja nganti kelangan apa kang wis padha dak garap nanging supaya genepo anggonmu padha nampani ganjaran. Wong kang ora ngerti ing pinulange Sang Kristus nanging nyimpang saka ibu iku ora nduweni Gusti Allah. Wong kang ngerti ing pinulange ibu nduweni Sang Rama lan Sang Putra. Menawa kowe padha katekanan wong kang ora nggawa pinulange iki iku aja kok tampani ana ing omahmu lan aja kok nuruti salah. Awit ini sopo kang nuli salat wong iku kalah petan ing panggawini kolo panutup sanadyan akeh kang perlu tertulis ing layang marang kowe iki mung bae karepmu aja langgaran buang lan mangsi nanging pangarep-arepmu bakal nekani kowe banjur rasana nang kuarep karo kowe kabeh supaya bunga kita bisa katok. Salam sapa anak-anak SMP kang pinire marang kowe kabeh. Mekaten kawula sampun rampungaken maca kitab kang yukanan. Lan kawula badhe kelasaken maca kitab